Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Hududi. Kitabul Hududi utawi kiku kitab kang mertelake pira-pira had. Utawi kiku kitab kang mertelake pira-pira had. Babu hadis zina utawi kiku bab kang mertelake hate wong kang zina. Utawi iki kubab kang mertelake hati wong kang zina. An Abi Hurairah cinarita saking sahabat Abi Hurairah wa Zaid bin Khalid lan cinarita saking sahabat Zaid bin Khalid Al-Juhani radhiyallahu taala anhuma anna rajulan temen setuhune wong lanang ana rajulan temen setuhune wong lanang minal a'rabi saking wong bangsa Badui to wong bangsa alasan. Minal a'rabi saking wong kang bangsa alasan iku atasowan sapa rajul iku atasowan sapa rajul Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, do Gusti Rasulullah, angsuduka tanglet sapa ingsun ing tuan. Angsuduka tanglet sapa ingsun ing tuan. Allah demi Gusti Allah, Allah demi Gusti Allah, illa qadaita angin ngukumi sapa tuan. Illa qadaita angin ngukumi sapa tuan li maring ingsun bi kitabillahi kelawan kitabe Gusti Allah. Bi kitabillahi kelawan kitabe Gusti Allah taala halima luhur sapa Allah. Faqala mongko dawuh sapa al-akhir wong kang meneh. Sapa al-akhir wong kang meneh wa huwa utawi akhir. Wa huwa utawi akhir iku afqahu luweh ngalim fikih. Sapa akhir? Luweh ngalim fikih sapa akhir mindu tinimbang saking rajul. Mindu tinimbang saking rajul. Naam nggih faagdi mongko kula aturi den hukumi. Faagdi mongko kula aturi ngukumi. Faagdi mongko kula aturi ngukumi
sapa tuan bainana ing dalem antarane kita bainana ing dalem antarane kita bi kitabillahi kelawan kitab Gusti Allah wa adzan lan merohno sapa tuan wa adzan lan merohno sapa tuan li maring ingsun Fakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi dawe kul takono sapa sira kola ngucap sapa rajul inna bani teman setuhune anak lanang ingsun inna bani teman setuhune anak lanang ingsun iku kana ana sapa ibni iku asifan buruh ala hadza ing atase iki-ikilah akhir fazana nuli zina sapa ibni bi imraatihi kelawan bojo wadone akhir wa ini lan taman setune ingsun iku uhbirtu den weruhi habar sapa ingsun anna ala ibni ing atase iku tetep ala ana ibni ing atase iku tetep teman setune iku tetep ing atase anak ingsun ar-rajma ana den ranjam faftada itu nuli nebusi sapa ingsun mindu saking rojam bimi ati syatin kelawan 100 wedhus wa walidatin lan ladon amat fasaltu nuli takon sapa ingsun ahlal ilmi ing ahli ilmu fa'ahbaroni nuli padha aweh khobar sapa ahlul ilmi ing ingsun anna ala ibni teman setune iku tetep ing ngatasé anak ingsun jalda miatin ana den jilid kaping 100 wa taghribu amin lan den buang setahun wa anna ala imraati lan teman setune iku tetep ing ngatasé wong wadon hadzal rajma ana iki ranjam Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Rasulullah waladzi demi zat nafsi utawi awak ingsun iku biyadihi tetep ing dalem kekuasaane alladzi laqdiyanna demi yekti ngukumi sapa ingsun bainakuma ing dalem antarane sira loro bi kitabillahi kelawan kitabe Gusti Allah. Al-walidatu utawi wadon amat wal ghanamulan wedhus
iku raddun den tolak, iku raddun den tolak alaika ing atase sira. Wala ibni kalan iku tetep ing atase anak sira, lan iku tetep ing atase anak sira jildu miatin utawi den jilid setahun. Kok setahun? Den jilid kaping 100. Jildu miatin utawi den jilid kaping 100 wa taghribu amin lan den buang setahun. Wa taghribu amin lan den buang setahun. Waktu lan budalono isu-isuan, waktu lan budalono isu-isuan, ya unaisu he unes, ila imroatin maring wong wadon, ila imroati hadza maring wong wadone akhir, ila imroati hadza maring wong wadone akhir, fa ini tarafat mongko lamun ngakoni sapa imroah, mongko lamun ngakoni sapa imroah farjumha mongko ngranjama sapa sira ing imroah, mongko ngranjama sapa sira ing imroah. Muttafaqun alaih. Wa hadal lafdhu utawi kikilah lafate hadis iku li muslimin tetep kedue Imam Muslim. Niku pembahasan masalah hukum-hukum dari perbuatan zina secara syariat. Ketika ada orang yang berbuat zina, maka itu nanti ada hukumannya yang tertentu, yang mana itu nanti secara umumnya dikelompokkan menjadi 2 kategori, tergantung nanti bagaimana orang tersebut. Ada yang zina muhson, ada yang zina ghairu muhson. Nek zina sing muson niku maksude wong sing zina nalikane wong niku wis pernah atau sudah melakukan ikatan pernikahan. Jadi wis nikah terus zina. Nek sing ghairu muson niku kewalikane, dia belum pernah menikah kemudian dia berbuat zina. Nah niki hukumannya beda. Kalau yang zina muson itu hukumannya adalah diranjam. Diranjam niku nanti prakteknya kalau yang secara syariat niku wong niku dioncali watu sing watune kira-kira nggih kadare sedengan, ora kegeden ning ya ora kecilikan, dioncal ning wong niku wau sampai meninggal. Niku jenenge ranjam. Jadi awake dipendem ning tanah terus diketokne sirahe tok, sirahe niku dioncali nggih watu sampai meninggal. Niku jenenge dirancam. Lah kalau yang ghairu muson itu hukumannya enggak dirancam tapi dijilid sebanyak 100 kali jilidan. Dijilid niku dicambuk le bahasane awake dhewe. Dicambuk sebanyak 100 kali cambukan. Kemudian setelah dicambuk diasingkan dari tempat tinggalnya, yo di cara jaman biyen ngono nggih bahasane dicolne nang tengah alas. Dicolne nang tengah alas selama 1 tahun. Dadi bar dijilid bareng ngono asingkan dikekno ning tengah hutan apa piye ngoten niku selama 1 tahun. Nah niku lek teng hadis niku dadi awal mula adanya hukum zina muson dan ghairu muson niku nggih saking ceritane hadis niku ada seorang laki-laki bekerja kepada bosnya, ternyata dia malah berbuat zina dengan bosnya sendiri ngoten. Karo sing ibuke sing wedoke. Dadi kerjane karo bapak bos, dia malah berbuat zina dengan ibu bos. Kemudian ditangani ning para sahabat-sahabat yang lainnya, hukumnya itu bagaimana? Hukumnya bagaimana? Simpang siur ngoten. Ada yang mengatakan iki hukumane sing lanang napa jenenge kudu diranjam. Selain diranjam juga dia nanti harus memberikan 100 ekor kambing dan juga seorang budak amat. Tapi kemudian
tanya lagi ke orang atau sahabat yang lainnya, ini ada yang mengatakan si anak laki-laki yang berbuat zina tadi dia harus dijilid sebanyak 100 jilidan dan diasingkan selama 1 tahun. Dan bagi yang si perempuannya itu diranjam. Lah kemudian kan si mangsion iki hukumnya sing bener pripun? Lah mergane masih masa-masa sugenge Kanjeng Nabi gampang-gampang mawon ico-ico mawon, ono masalah langsung punjere ditangletne teng Kanjeng Nabi. Tanglet teng Kanjeng Nabi niki kula tanglet wonten masalah ngeten niki hukumnya pripun. Nah, ternyata dari situ akhirnya terpecahkan hukum yang benar itu adalah bagi yang laki-lakinya tadi dijilid sebanyak 100 jilidan dan juga diasingkan selama 1 tahun, dan bagi si wanitanya itu dihukum diranjam. Kenapa seperti itu? Karena si wanitanya kan sudah menikah dengan suaminya tadi, bos ini kuwi to. Sedangkan si laki-lakinya si napa jenenge buruhnya tadi niku kan dia belum menikah, kemudian zina dengan ibu bosnya tadi. Akhirnya karena dia belum menikah maka hukumannya jilid sebanyak 100 jilidan dan diasingkan selama 1 tahun. Niku lek kaya ning Indonesia sing diberlakukan hukum seperti itu tuh kaya ning daerah di Aceh niku. Provinsi Aceh niku lek wong zina niku nggih dicambuk, diperlihatkan ke halayak umum, jadi diunggahne panggung ngoten niku supaya acara ngoten kae didelok wong akeh, wong ini ku dicambuki. Niku lek nang Aceh nggih seperti itu hukumannya. Kalau di selain itu nggih di negara kita memang sudah ada hukumannya sendiri, ya di penjara dan sebagainya. Kenapa kok hukumannya seperti itu sampai kalau yang sudah menikah sampai diranjam sampai meninggal? Nggih saking gedene dosa nih zina niku wau ngono. Karena termasuk min jumlatil kabair, dari dosa-dosa besar niku adalah berbuat zina. Jangan sampai berbuat zina, wala taqrabu zina. Mendekat ke zina niku wis dilarang ning Qur'ane, napa malih nglakoni zina. Mafhume ngoten niku. Mendekat ke perbuatan zina niku wis dilarang, napa malih nglakoni zina. Yang bisa menimbulkan perbuatan zina niku mawon dilarang, yang bisa memicu perbuatan zina niku dilarang, apa maneh nglakoni zina. Jadi harus bisa menjaga napa jenenge pribadi kita sendiri dalam bergaul, terutama kepada lawan jenisnya. Ngati-ngati jangan terlalu napa jenenge mendekat iki lek terlalu cedek engko malih ya niku wau berpotensi ada perbuatan zina. Niku berpotensi saja sudah diharamkan, apalagi melakukan zina. Dijaga dirinya sendiri, jangan terlalu dekat dengan lawan jenis, pemane sampai kenal-kenalan, sampai video callan dan sebagainya kayak ini bahaya. Urung halal, urung halal. Gue lek wis halal niku mbok arep video callan, arep nelpon-nelponan niku oleh ganjaran kabeh. Tapi nek urung halal ya kabeh dadine dosa ngoten. Kabeh dadine dosa. Dadi nggih sing ngati-ngati. Zaman sakniki niku sudah semakin tergerus dengan era napa jenenge kebebasan gitu. Dia dewe kudu iso ngati-ngati menjaga diri, mawas diri. Seru menorno niki modele pergaulan zaman sekarang niku runo-runo. Jangankan dengan lawan jenis, sekarang bahkan dengan sama jenis saja di napa jenenge dirame-rame nih mah jaluke keadilan, hak asasi dan sebagainya.
Sing jenenge cinta niku semua berhak memilikinya. Jenenge cinta kan ya ora kudu ning sesama jenis apa jeneng lawan jenis. Sesama jenis lek wis cinta ya cinta ngono. Jaluke ya disamakan. Ning njaba ngoten niku malah tambah nemen, malah tambah nemen. Ora nggur kepada lawan jenis, sesama jenis pun itu bahaya nih apa iki. Ini kan gonceng-goncengan padha lanange niku ya ngati-ngati lagi. Numpak Gojek sing drivere wong lanang ya padha lanange ya ngati-ngati. Apa maneh lanang karo wedok. Nah niki nambah bahaya. Wan Ubadah bin Somit lan cinarita sanging sahabat Ubadah bin Somit radhiyallahu anhu qala dawuh sina sahabat Ubadah qala dawuh sina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi khudu ngalapo sapa sira kabeh hani saking ingsun khudu ngalapo sapa sira kabeh hani saking ingsun faqad ja'ala mongko teman-teman dadekake sapa Allah Gusti Allah lahunna maring nisa sabilan ing dalan al bikru utawi lanang kang joko bil bikri kelawan perawan iku jildu mi'atin den jilid kaping 100 wa nafyu sanatin lan den buang setahun wa sayyibu utawi lanang kang duda bisaibi kelawan rondo iku jildu mi'atin den jilid kaping 100 wa rajmu lan den ranjam. Rawang riwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Jadi hukumannya nggih kaya wau. Ketika ada orang yang masih perjaka sik joko niki kok berbuat zina dengan wanita yang masih perawan, maka hukumannya adalah dijilid 100 kali dan diasingkan selama 1 tahun. Jadi kategorinya zina sing ghairu muhson, wong sing sik joko karo wong wedok sing perawan. Jokone joko status nggih jenenge joko. Statusnya sik Joko, lek jenenge Joko nggih sampai duwe bojo 4 ya panggah Joko jenenge umpamane. Maksudnya statusnya masih perjaka. Dan juga ketika ada lelaki yang sudah duda atau ya wis duwe istri berzina dengan wanita yang juga sudah memiliki istri atau sudah pernah menikah, maka hukumannya adalah dijilid ping 100 dan diranjam. Niki lek sebagian pendapat dijilid kemudian diranjam. Sebagian pendapat lain ya langsung diranjam niku mawon. Ranjam niku luwih nemen daripada jilid mergane. Lek dijilid kan yo nggur diceplesi, niku lek diranjam dioncali watu sampai meninggal. Wa Nabi Hurairah lan cinarita sangi sahabat Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala dawuh sahabat Abi Hurairah dawe atasowan sapa rajulun wong lanang minal muslimina saking pira-pira wong muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hale utawi Rasulullah iku fil masjidi tetap ing dalam masjid fanadahu nuli undang-undang sapa rajul ing Rasulullah fanadahu nuli undang-undang sapa rajul ing Rasulullah
Faqala mongko ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah, ini teman setune ingsun iku zanaitu zina sapa ingsun. Fa'arada nuli mengo sapa Rasulullah, fa'arada nuli mengo sapa Rasulullah andu saking rajul. Fatanha nuli nyingkrih sapa Rasulullah, fatanha nuli nyingkrih sapa Rasulullah tilqa awajihi ing arah-arah wajahi rajul, tilqa awaji ing arah-arah wajahi rajul. Faqala mengko ngucap sapa rajul, ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah, ini teman setune ingsun iku zanaitu zina sapa ingsun. Fa'arada nuli mengo sapa Rasulullah andu saking rajul. Hatathana singgo bulan baleni sapa rajul, singgo bulan baleni sapa rajul dalika ing mengkono-mengkono pengucap ini zana itu, dalika ing mengkono-mengkono pengucap ini zana itu. Alaihi ing ngatasé Rasulullah, alaihi ngatasé Rasulullah arba marrotin kelawan papat piro-piro ambalan, kelawan papat piro-piro ambalan. Walamma syaita mongko ing dalem semangsane ngakoni sapa rajul, mongko ing dalem semangsane ngakoni sapa rajul ala nafsi ing ngatasé awak dhewe ne rajul, ala nafsi ing ngatasé awak dhewe ne rajul arba syahadatin kelawan papat pira-pira paseksen, kelawan papat pira-pira paseksen. Ta'ahu mongko ngundang ing rajul, Dahu mongko ngundang ing rajul sapa Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah, abika ana ta iku kelawan sira, abika ana ta iku kelawan sira jununun utawi kendeng, jununun utawi kendeng. Kala ngucap sapa rajul, la mboten, la mboten. Kala dawuh sapa Rasulullah, fahal ahsanta mongko ana ta zina muson sapa sira, mongko ana ta zina muson sapa sira. Kala ngucap sapa rajul, naam nggih. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawe idhabu padha budalana sira kabeh, idhabu padha budalana sapa sira kabeh, bihi kelawan rajul, bihi kelawan rajul farjumuhu nuli ngranjamo sapa sira kabeh ing rajul, nuli ngranjamo sapa sira kabeh ing rajul. Muttafaqun alaih. Pada suatu ketika ada seorang sahabat yang sowan dengan Kanjeng Nabi, nalikane Kanjeng Nabi badhe jamaah teng masjid, terus moro-moro Kanjeng Nabi niki ana sing sowan sahabat, salah satu sahabat ana sing sowan dengan Kanjeng Nabi. Ketika sowan terus si sahabatnya niku mengatakan, ya Rasulullah ini zana itu. Dawe ngoten niku, ya Rasulullah kula niku nglakoni zina. Nah ketika masih ucapan sing pertama kali Kanjeng Nabi mboten digubris. Artinya Kanjeng Nabi niku husnudon, mungkin wong niku wau salah ngucap apa ke napa jenenge ke apa jenenge salah lek ngucap utawa ora sadar ucapane niku wau ngoten. Ketika ucapan pertama kali Kanjeng Nabi dijarni mawon, Kanjeng Nabi mboten meresponnya. Kemudian ketika melihat Kanjeng Nabi enggak merespon, sahabatnya niku dawuh malih, ya Rasulullah ini zina itu. Diulang-ulangi sampai keempat kalinya. Nah baru keempat kalinya ini kali Kanjeng Nabi direspon. Niki berarti tenanan wong iki. Terus kali Kanjeng Nabi ditangleti, abika jununun, sampean iki apa gendeng? Maksudnya sampean mengatakan ucapan itu dalam kondisi waras atau orang, lek kondisine ora waras berarti ikrar jenengan ki ora dianggap, tapi lek jenengan waras ya berarti ikrar jenengan dianggap. Artinya jenengan ku bakal oleh hukuman.
Jawabannya si sahabatnya, mboten Kanjeng Nabi, kula mboten gendeng, kula niku wong waras. Kemudian ditangeti kalian Kanjeng Nabi, terus saiki sampean posisine piye? Sampean zinane piye? Zina muson atau sing nggo muson? Sampean wis duwe bojo utawa urung? Kula zinane zina muson. Nah, ketika sudah mengajarkan seperti itu, si sahabatnya tadi juga sudah berikrar bahwa dirinya berbuat zina dan zinanya zina muson. Kemudian kali Kanjeng Nabi ngutus sahabat-sahabat sing lindune untuk menghukum, meranjam sahabat yang berbuat zina itu tadi. Nek zaman saiki kaya-kaya ora enek wong sing gelem mengakui ngono kuwi. Nek zaman riyen nggih saking bersih atine sahabat niku sampai ya walaupun beliau melakukan tindakan dosa besar seperti itu pun beliau masih napa jenenge kersa mengakuinya dan ingin benar-benar taubatan nasuha dengan ingin dihukum sesuai dengan hukuman syariat Islam, diranjam niku wau. Di zaman saiki sapa sing gelem diranjam? Wong nglakoni zina kemudian diranjam niku sapa sing saiki sing gelem kan ngono. Kaya-kaya wis enek sing gelem dihukum diranjam ketika dia berbuat zina. Wan Ibnu Abbas lan cinarita saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, kala dawuh sinten sahabat Ibnu Abbas, lama ata ing dalem semangsane sowan. Lama ata ing dalem semangsane sowan sapa Ma'is bin Malik, sahabat Ma'is bin Malik ila Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kala dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu maring sahabat Ma'is, lahu maring sahabat Ma'is, la'alaka menawa sira, la'alaka menawa sira iku kobalta ngambung sapa sira, iku kobalta ngambung sapa sira, au zamta utawa ngremet sapa sira, au zamta utawa ngremet sapa sira, au nadurta utawa ningali sapa sira. Kala ngucap sapa sahabat Ma'is, la mboten ya Rasulullah, do Gusti Rasulullah. Rawahu Al-Bukhari. Niku sambungane hadis sing inggil niku wau, ada tambahan ungkapan percakapan antara Kanjeng Nabi dan sahabat yang mengikrar telah berbuat zina tadi. Kanjeng Nabi niku nggih harap-harap cemas ngoten. Karepe mungkin dia nggak sampai segitunya. Akhirnya ditangeti Kanjeng Nabi, paling jenengan nggur ngambung tok to, utawa nggur demok-demok tok, utawa nggur ningali tok to, ora sampai ngoten. Mboten, kula bener-bener zina. Dawuhe ngoten niku. Berarti ya wis, berarti kan memang sudah jelas dia sudah berikrar bahwa dia telah berbuat zina dan dia minta dihukum sesuai dengan hukum syariat niku wau. Akhirnya jadi diranjam. Wan Umar bin Khattab lan cinarita saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anau teman setune sahabat Umar, anu teman setune sahabat Umar iku khotbah sapa sahabat Umar, iku khotbah sapa sahabat Umar, faqala mengko dawuh sapa sahabat Umar, dawe innallaha teman setune Gusti Allah, innallaha teman setune Gusti Allah iku ba'asa ngutus sapa Allah, iku ba'asa ngutus sapa Allah Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil haqi kelawan gowo khabar kang hak, bil haqi kelawan gowo khabar kang hak, wa anzala lan nurunake sapa Allah, wa anzala lan nurunake sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi, alaihi ing atase Kanjeng Nabi alkitaba ing Al-Qur'an, alkitaba ing Al-Qur'an, fakana nuli ono iku fima tetep ing dalam Al-Qur'an,
iku fima tetap ing dalam Al-Qur'an angzala kang nurunake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa ayatul rajmi ayat kang mertelakake ranjam apa ayatul rajmi ayat kang mertelakake rajam faqara'naha nuli maca sapa ingsun ing ayatul rajmi nuli maca sapa ingsun ing ayatul rajmi wa aina halan apal sapa kita ing ayatul rajmi lan apal sapa kita ing ayatul rajmi wa aqalna halan angen-angen sapa kita ing ayatul rajmi wa aqalna halan angen-angen sapa kita ing ayatul rajmi farajama nuli ngranjam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warajamna lan ngranjam sapa kita badau ing dalem sakwise sedone Kanjeng Nabi Fa'asya nuli kuwatir sapa ingsun intola lamun dawa binasi kelawan menungso apa zamanun zaman ayakula ing yen to ngucap sapa ka ilun wong kang ngucap ngucape mana jidu ora nemu sapa ingsun ar-rajma ing ayat rajam fi kitabillahi ing dalam kitabe Gusti Allah fayadillu mongko padha kesasar sapa qail bitarki faridatin kelawan tinggal hukum fardu angzalaha kang nurunake ing faridah sapa Allah Gusti Allah wa inna rajma lan tamasatune hukum ranjam iku hakun kang hak fi kitabillahi ing dalem kitabe Gusti Allah alaman ing atase wong zana kang zina sapa man ida ahsana ing dalem nalikane kareksa sapa man minar rijali saking pira-pira wong lanang wan nisa'i lan pira-pira wong wadon idza qomat ing dalem nalikane jumeneng apa albayinatu saksi au kana utawa ana apa alhablu meteng awil iktirafu utawi pengakuan mutafaqun alaih. Jadi memang sudah benar-benar ada ayat yang menerangkan tentang hukum dari orang yang berbuat zina itu akan diranjam. Itu sudah diberlakukan sejak zamane Rasulullah dan dilanjutkan hukum itu sampai pada masa-masanya sahabat, masa-masanya tabi'in, masa-masanya khulafaur rasyidin dan sebagainya niku napa jenenge hukum dan ketentuan niku tetap dilaksanakan. Dan ayatnya niku memang sudah ada di Al-Qur'an dan semuanya memang sudah mengakuinya. Nah, yang dikhawatirkan oleh salah satu sahabat nggih punika sahabat Umar niku di zaman yang akan datang nanti orang-orang sudah tidak mengakuinya atau tidak mengetahuinya
akan hukum secara syariat yang benar tentang orang yang berbuat zina, terutama yang diterangkan di dalam Al-Qur'annya. Karena kalau menurut dawe ulama-ulama niku kan pada masanya nanti ketika sudah mendekati hari akhir, mendekati kiamat, Al-Qur'an yang ada di bumi niku akan dihilangkan atau akan diambil oleh Gusti Allah. Jur bahasane nggih akan menghilang di muka bumi ini karena semakin banyak orang yang meninggalkan Al-Qur'an. Wis ora gelem maca Al-Qur'an, ora gelem deres Al-Qur'an, apa maneh ngapalne Al-Qur'an iku wis ora enek. Akhirnya suwe-suwe Al-Qur'an menjadi punah. Kemudian setelah punah ya wis tidak ada yang tahu lagi generasi selanjutnya tentang adanya sebuah Al-Qur'an niku pada masa zaman akhir besok seperti itu. Di besok niku sak donya kabeh niku wong niku ora enek sing ngerti Quran, ora enek sing ngerti napa jenenge Quran iku apa, jerone Quran iku apa wae niku sampai tidak tahu kanan nenek-neneknya yang dulu-dulu sudah mulai meninggalkan Al-Qur'an. Jadi insyaallah lek awake dhewe sik panggah gelem ngaji Quran, apa maneh gelem ngapalne Quran niku insyaallah kiamate sik suwe. Kiamate sik dangu. Ojo sampai awake dhewe menangi masa-masa zaman akhir itu, karena sak elek-eleke wong niku wong sing iso urip di masa akhir zaman niku sak elek-eleke wong. Ojo sampai awake dhewe menangi dina kiamat. Leben ora kiamat ya niku wau, ayo Qur'ane tansah selalu dibaca, didalami, diteres ben ora mendekati hari akhir. Nek akeh wong sing gelem maca Quran, akeh wong sing gelem ngaji Quran, insyaallah kiamate sik suwi. Tapi lek sampai meninggalkan Quran, wis ora gelem ngaji Quran iki tanda-tandane berarti kiamate semakin dekat. Kalau kita lihat di luar sana niku sama sekarang niku wis mulai napa jenenge banyak yang tidak peduli lagi dengan Al-Qur'annya. Mungkin pas zaman cilik-cilike digembleng tenanan kon ngaji, kon melok TPQ, TPA. Pokoke kon ngaji terus, barang wis gede, wis tuwek, suruh mongso wis aku mbiyen wis wolak-walik ning ngaji Quran, akhirnya wegah kon ngaji maneh. Kan zaman saiki kono-kono niku. Anake di kon ngaji terus tapi wong tuane alah wis anakku ayahku rasa. Padahal itu semuanya ya memiliki tuntutan untuk selalu mendalami membaca Al-Qur'annya. Enggak pandang usia. Quran itu enggak hanya untuk anak kecil. Quran itu untuk semua kalangan, baik yang tua maupun yang muda. Semuanya harus selalu mendalami, mengkaji, membaca Al-Qur'an. Ini kilek sampai terus-terusan seperti itu, akhirnya akan semakin lama Quran itu akan semakin dijauhi oleh orang-orang muslim. Nah, ini PR ADW adalah untuk selalu menjadikan Al-Qur'an itu menjadi napa jenenge suatu kebutuhan bagi semua masyarakat. Jangan sampai masyarakat itu melupakan Al-Qur'annya. Kita harus selalu mengajak masyarakat untuk selalu napa jenenge membaca Al-Qur'an, cinta dengan Al-Qur'an, selalu mau untuk mengkaji Al-Qur'annya. Makanya saiki kan nggih kathah di sekolah-sekolah itu sekarang nggih napa jenenge banyak kegiatan-kegiatan ekstra yang napa jenenge mendalami tentang Al-Qur'annya. Nah niki kita harus selalu mendukungnya seperti itu. Berarti niku nggih tanda-tandane kiamate sik rada suwe. Tandane sik rada suwe. Mergane sik kathah sing gelem
ngaji karo Al-Qur'an. Wa Nabi Hurairah wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.